negaraku Indonesia. Dedek ta. Ngadeg Cahayu. Lagu apa tong? Lagu Indonesiaku. Waduh, ngrumpaka kaendaning bumi Nuswantara. Karyane Ki Haji Sukron Suwanda. Karyane Mbah Kong Sukron. Heeh. Sing nembang putune wedok. Wah, jan luar biasa. Heeh. Ayo nok, terusno nok. Indonesia
Allah jinah Gong. Nun, jam piro iki? 10:30. Jamu mati ora. Pancen jamku ki anti air, anti debu. Ayo, ora tak batu kok, Truk. Wah ya. Rokoke njaluk kancaku kok tuku batu rek. Anu jatuh jam. Ki engko ganti bablasne serampat Mas Gareng karo Mbak Manuhara. Oh, ngono. Ya. Ya. Masukno. Ya. Lenggah cahayu. Penting sing tuwek-tuwek. Saiki setelah tegang ki mau perkara wayang saiki dihibur genti ya, Gong. Heeh. Aku mantine kumbuk karena saking pintere dalange nggawa ning atiku aku melu nangis, Truk. Perkara kumbuk karena mati melu nangis susah luwe. Bakon. Weteng kere. Wong ora tau tirakat ngoten niku Mas Gareng nggih. Nggih. Bagong lho ora tau tirakat. Lho ne ya perlu juga. Perlu napa? Melek bengi kuwi luwih abot tinimbangane melek awan. Wong nggih. Dadi ya perlu asrupan, Mas. Heeh. Tegese power stamina kudu seimbang. Duh, niku napa mboten tergantung kulinane to, Mas? Nek kaya aku karo sampeyan nek kon turu wengi iki angel, nek kon turu awan iki gampang. Bener niku. Yen melek tok sih ora masalah, yen jinglak-jinglak ngene iki ya perlu mangan. Iya. Wah. Ya ning kabeh mau ki bali nyang kewajiban, Mas. Kewajiban. Akhirnya kewajiban apapun yang terjadi tetap dijalani. Oh, betul. Yo, ki wis aku ternyuhku ki ora perkara
Kumbakarna mati iki ra ternyuh wong aku ya ngerti engko entekane mati kok. Lah sebabe Aku weruh anakmu nembang iki lho. ternyuh. Waduh Jan. Lah ngopo? Kloro-loro anakku ki ora ana sing iso ngene. Apa aja to? Heeh. Loh, Neng- pancen ya provinsi ini lak dhewe-dhewe to, Mas. Lah iya, terus aku terus ya kembali marang wong ki percaya marang nasibe wong dhewe-dhewe. Heeh. Nasibe wong dhewe itu tur ki ya termasuk kaya anakmu anakku ki kekayaan yang paling berharga. Wah, kepara nyata. Dadi keterangane wong urip ki jane sing doyak ki jane ora kekayaan, Mas. Nek minturut jenengan sing wong urip sing doyak napa? Saiki yen saumur-umuranku ki sing tak uyak ora kekayaan ning ketenangan. Lah, kuwi bener. Hidup dalam situasi yang tenang. Heeh. Nah, yen kekayaan sing real ki ya anak ki kekayaan real. Anak sing soleh solekah, ber-IQ, ber-IQ dan ber-SQ tinggi. Wah, iya. Dadi sing digoleki ya kaya ngene-ngene iki mau. Heeh. Pinter jara langit, tekuna beribadah ning yen EQ-nya perasaane iki perasaan sing merusal ya percuma. Heeh. Mula kabeh kudu balance seimbang. Iya bener. Ki anakmu mau etikane ya kecekel. Tata krama utawa etika. Heeh. Wah, nek kalih kula basa mlithik niku. Ya wis wana kramane iki. Tata krama. Heeh. Tata krama, wis wana krama kuwi nggon kewan. Iya tata ki saiki wis ning wana krama kono lho. Wah, iya, heeh. Dadi iki mau wis kecekel ki. Heeh. Ya muga-muga ana apa sing gegene ya kuwi mau kacang ora ninggal anjaran tur ngungkuli bapa biyunge. Baleni mau, Mas. Apa? Perkara ketenangan itu uang tidak menjamin. Ora Mergo napa? Akeh wong sing sugih dhuwit, sugih apa jenenge bondo donya sing atine ora tenang. Mergo anggone entuk dhuwit kuwi ora nganggo dalan sak mesine. Nggih to? Betul. Nah, cok kalau mongso enek sing korupsi ngono kae. Duwite akeh, miliatan ya perlu triliunan. Ning pikiran ki ora iso tenang, mergo kok nganti sak wayah-wayahku aku konangan. Lah iki sing bebayani. Luwih becik entuk sak yuta iso dipamerke tinimbang entuk sak miliar ning delik-delik. Lah iya, heeh. Ki wong tenang-tenang ki contone iki lho, ki sing mirsani ki bengi orang-orang yang tenang ki ya wong sing mirsani iki lho. Kok iso? Ya iki wis mirsani lho enek iki lagi iki lho, mirsani wayang kok lesehan iki ya lagi ning kene iki lho. Oto disediani karo panitia dikarpeti. Karpeti, Heeh. jejem ayem tenang ora geseh. Tur yo nyenengke ngene iki sing jenenge awake dhewe entuk rejeki tur yo entuk kesenangan hati mergo akeh sing ngancani. Heeh. Tur yang perlu digarisbawahi Mas Gareng, kenapa karpetnya merah? Ya gone yang nganggo merah, dalan nganggo merah. Ini bukan perkara partai. Nek ini adalah Indonesia. Indonesia ki bendera lak merah putih. Merah putih. Heeh. Ya sing aku le ngarani yen iki merah ki mergo abang ki ayo bangun Indonesia supaya mencapai Indonesia Emas di tahun 2024. Heeh. Abang kuwi ayo Ayo bangun Indonesia. Oh, iya. Dadi aja nganti kendus, tetap membangun sampai mencapai Indonesia Emas. Nek sing samang enggo kuwi lak rupane ireng. Ireng ki tegese apa? Wong ning donya kuwi ora entuk iri lan ora kepareng iri lan dengki. Oh. Iri dengki ora kepareng. Nah, wis diwolak-walik padha wae sing baku wong urip ki kudu apik ora kena iri lan dengki. Betul. Mula ora kepareng iri lan dengki. Nah, sing monggo kuwi lak enek sapa jenenge kuwi apa jenenge sampur rupane kuning. Kuning itu tegese apa? Lho, kuning kok duwene kuwi sapa kuning? Wong urip ki kuning, kudu berusaha ning ora ninggalake donga. Wah, iya. Dadi donga lan usaha kuwi harus sejalan seiring sejalan. Kowe usaha tok tanpa donga ora barokah, donga tok ora usaha ya ora bakal entuk opah. Oh. Jarike yoga kok nganggo batik. Apa tegese batik? Lah yen ki pancen seragame iki. Ora aku. Batik apa? Batik itu tegese batine ora sethithik. Ora kok kudu bati dhuwit ning bati sedulur, bati silaturahmi, gitu. Oh, dadi kowe mbok ngunukoke jarik kuwi batimu ora sithik ya. Ora sithik. Akeh. Akeh. Mergo iso nggo tuku jarik sakmene akeh. Lha iki seragame kanca-kanca biasa iki lek setanggapan sedina ki ganti terus batike.
Sarunge utawa jarike. Jadi ketika tanggapan 30 bengi, jarike setiap malam itu ganti. Itulah duit jolaras. Tegese ganti posisi. Sing maune njaba dikek jero ngono lho. Dadi diwalik tok. Ora ngono iki jarik po taplak mbok bolak-balik iki. Iya. Wong duwene gur siji sombonge. Nek sombong sik perkara melarat keri. Ning akal ki kudu. Akal kudu. Mergo wong urip ki ora mung main nokol ya main akal ya iki klebu ki jare mung diolak-walik iki toke anyar. Heeh. Padahal asline ya sing arep belan nu sing anyar mburi engko diwalikno kegenti-genten. Lah iya. Wah, jan iki jan ora umum lho ngene iki lho aku senengku ngene iki lho yoga iso slonjor santai ning pantai lho Le. Heeh, iya. Pancen digawe merdeka kok. Oh, nyambut gawe iki ora kena sepaneng. Saking kesele Mas kanca-kanca niku. niku. Sing genah ngger wacine nyambut gawe tenanan. Heeh. Dan iki intermezzo kok. Heeh. Lho ke lho, panjenengane Bu Ferry yo tasih lenggah. Tasih nunggoni mirsani luar biasa to. Matur sembah nuwun Ibu. Waduh, jan niki ketunggonan piyai sakmenake iki kok tongrok ora ngadeg ngopo to kowe? Sing Mbah Ruksa Medion kok malah Mbah Ruksa Mbaben. Mbaben. Lah ya kuwi saiki sing mati mike sesuk wonge. Ayo. Lah wong mati iki urung duripke kok. Powere Mas, power. Wis kae. Sing iki ya wis iki to Mas. Heeh. Sing mari gerung iki mikmu. Wong mati kok wis tak pateni. Iki mik TikTok sing regane 650 kita. Ora ding ora. Aja ngono to. Aku ki arep takon kowe sing apa bocah Medion. Kene iki yen mirsani wayang ya jenjem ngene iki ya. Gak ngerti aku gene nang luar kota maaf ye. Maaf ye. Nang luar kota apa luar donya? Mungkin takoni tenan kok. Pripun? Kahanane ya nyenengke ngene iki ya. Nggih nyenengne sanget no. Heeh. Ya yen seneng ki ya kayak nembang. Oh ngaten. Aku kepengin ngerti suaramu sing original. Oh ngaten nggih. Ah jajal rengeng-rengeng bawa apa ngono ya, Jal. Gen diperhatikan karo Mas Gareng. Original lho. Iya Mas. Original. Oh, lanang lho. Kok lanang piye to aku ya isin karo Mas Wit to. Mas Wit. Mumpun damel iki mawon Mas, mumpun repot-repot. Nah. Iya. Oh nggih Mas. Ya Allah. Ya Mau pakai apa to? Mas mau pakai apa to? pajak sampeyan iki sing dikek sego gur widodo tok. Lah kula kirim kok. Kula kirim ayah kula. Rumah samu widodo lara apa piye mbok kirim iki? Ya maksud iki nek lapar kan kendang ki penuh dengan tenaga ngono lho Mas. Kowe jane sing mbok sir saka widodo ki apane? Anu keplakane Mas. Jajal kepaan to, ngadeg kedhir kuwoplan raine. Jenengan ya ampun ngaten lho. Jenengan ki cacahe kok cemburu to. Jenengan mesti lho. Wah ya iki kekrek iki. Lah niki nggih kanca-kanca seniman sedaya sami lenggah. Sapa, Mbak? Wadah. Mano, nggih. Kok Carmila mboten. Kae lho, anakku lanang jambret Jamil kae. Heeh, Jamil. Mas Jamil alah kuwi mung wong to. Mangsane tugu piye? Mboten kula kinten nek nganu mercon niku mau. Heeh. Mbok menawa iki adik-adik seniman dalang saka Medion ya? Aku urung patek temu. Nggih. Oh, nggih. Tadi bibit unggul Medion, dalang-dalang Medion juga banyak ya? Mbak Mano? Banyak sekali. Oh, banyak ngok. Banyak ngak-ngak. Oke, apa? Dalam? Banyak sekali apa banyak nang kali. Iki kowe ketokno aku kepengin krungu suaramu sing aslino. Pelok Pak Slendro. Sembarang. Pelok barang apa pelok biasa? Aku kok malah mumet jenengan ngoten. Barangmu lho. Kula niki tasik dibelajari kali Mas Wit. Oh, saya belajari. Pelok barang. Apa? Anu aja lamis Mas. Oh, pelok biasa. Nggih. Mesakne sing gender mubang-mubengen mau deloken sarunge ngisor jareke suwek meneh. Mboten mosok suwek Mas. Ngambil Mas. Mirsani. Oh. Jero. Oh, dibukane. Ngerti pajake Mas Kangko ana sing serik atine karo kowe. Lah napa? Kowe naksir Widodo terus Madu Prana sing nyelentrem kuwi lho.
Kuwi ora kok anu gething keburu singet ora pancen ora iso noleh kok kuwi. Kuwi pancen sirahe tengeng kok. Oh kuwi robot to piye? Heeh. Kuwi celuken kok lek sawahe. Ya langsung awake ngene. Ora iso kok noleh. Wong kuwi dipaku kok gulu karo geger. Gulu karo geger dipaku. Ya dipantek. Ya terima-terimane ya Le ya. Wah, tapi iki semangate wah, semangate sehat luar biasa lho. Nggak main ngur ngletak tok ora iso apa-apa. Mergo nampa hukum karma. Saiki wis iso nabuh neh, syukur Wis alhamdulillah. disehatke ya Le. Heeh. Wah, kuwi nom-nomane iki wah jan wakale pol. Oh ya kuwi. Mungkin ngenteni banci nggih. Weh, domongi. Ya, bawa. Salame. Oh ya bawa no. Alah. Iki lho sing marai TikTokku kebenet ndek iki ya iki wonge. Ora apa-apa. Muga-muga mung kebedet meleh. Ora. Oh dipateni ya Allah kok ya pinter men. Bokonge Manuara mari kebenet ya. Lah nggih padahal mboten napa-napa lho. Ora apa-apa, nek sampean gen ora kebenet ganti bokong truk. Lah ya malah kotak. Bokene bokong ter kuwi telolet kene. Ayo. Pamit aku ngono mending. Yen aku wis nang Muga-muga Mas Sandi entuk rekom dari atasan kuwi iso dadi wakil bupati ya Mas Gareng. Tak mano. Amin. Derek ndonga nggih Mas. Heeh, wis. Gayeng ben mendhi. Ya. Manuarai kok ngiringan iki tak sawang kaya pujatun. Pujian jeneng Sragen? Heeh. Kok ngiringan lho. Ah nek masuk kok ngarep mah kaya puji Tuhan. Ya ampun jenengan kok iya. Mesti lho aku Mas Wit. Aku dibully lho Mas. Ngene iki ya Dedek iki jenengan bela to. Alah. Dedek apa gembal kelonthong kok Dedek. Lho, ya usum Dedek kelonthong kok. Ya. Kok yek ki lho. Jenengan. Cengkok Mas. Oh. Saja cengkok. Iki lho sing mari kebenet ya iki. Niki cengkok. Ah cengkok apa? Ya. Cengkok kali cewek. Cengkok ning nggonku ki ngene iki Mas jenenge. Lah iya. Desaku jenenge cengkok kali cewek. Ora iso cengkok kuwi ora paten. Lah nyapa? Kon cewek barang kok. Iki mbiyen kenek sejarahe ya Mas. Jenengan iki ya aja ngono. Apa ngono? Makane jenengku dijenakne Blangtek kali cewek ki mergane enek kaline to mbiyen. Heeh. Zaman semono ki enek kaline. Zaman semono kan urung ono kamar mandi kaya saiki ngono jaman cilikanku tahun 2000-an. Iya. Dadi ki angger risuk ki dipasang ting ning kali iki Mas. Wah, gen Padang. Tingi lampu kae. Tuh Apa? ting pleding. Dadi Ora caturan. lho tenan kuwi. Aku gatekke tenan ting iki rumangkasku ting lampu ting kae kok ting pleding iki lho. Lho tenan angger risuk ngono ting pleding. Kuwi hati-hati lho, madhepe aja keliru lho. Napa? Yen banyune rono ki aja madhep rono. Tenan lho. Kuwi Akhir madhepe keliru. Lah iki lak wekku. lho tenan kuwi Mas. Sarehne kemajuan pemerintah lho. Saiki masyarakat wis padha duwe WC dhewe-dhewe, kamar mandi dhewe-dhewe. Iya. Ngono. Iki anu Mbak Mano. Dalang. Seniorku dalang ya kepareng nenggani. Sapa Mas Mas? Bambang Sigit Nggih, Mas Paminto. Bambang, izin. Pegawai Mas saka Bambang. Pendidikan dan Kebudayaan. Matur ing suwun Mas Madiun. Bambang.
Biyen nalika isih padha sekolah ning isi lek ngempit-ngempit aku ora karo Mas Bambang. Kula nggih pengen dikempit Mas Bambang. Mpun sapak kangko mawon dikempit. Oh, netes ngono. Kok iso netes lho. Kowe dikempit iki netes. Heeh. Iya. Mang wele engko Tambah sak Mas Wit Oh, iki. leres nik ngeten nggih cengkoke nggih. Yo tekok sik wong sing marahi kok ya. Coba kowe muni kowe gedhek ngono, lumake dekemi kowe. Oh, ya pun ngoten lho ya. Aku ki maine halus kok. Oh, halo. Yes. Ning ngantem mburi. Santet. Ah, ya topi miring berarti. Jenengan ya. Halus ngantem mburi topi miring. Lho, apa ki? Jenengan ya aja ngono lho kok ya. Aja la mis Lanange metu. Iki lho. Wah. Ning batu. Nadyan wis diubah ning bawaan alami ora tau ilang. Mosok nek marai Mas Wit kayak ngene. Ya piye tapi lho memang ngono kuwi ta? Heeh, kuwi engko ya anu lho Mas Gareng. Kuwi bengi nyinden ngono isuk ki langsung rias manten. Ora tau leren kok. Alhamdulillah. Oh, awan iki terus campur sari. Sore ngunggahke wedi. Jenengan ya aja sinden unggahne wedi lho. Sakniki kula bedheki. Ngopo? Manuk-manuk apa sing betah slulup? Manuk Indosiar. Oh nggih mboten. Manuk anu Derkuku. Salah. Manuk apa? Ora ada aku. Ilmu manukan ra ngerti aku. Apa kuwi manuk sing betah? Nggih manuk wong golek wedi niku. Wes lulup ya. Nggih ta. Ana. Apa? Ana sing ora betah. Piye tak deloki lho kok ora ono centelke kok. Jenengane kok ya. Manuk wong golek wedi. Manuk kok kutil. Senang lamis. Cek esuk bareng apa enggak gawe manuk arek. Lah iya. Pada karo demen citra Kuwi momen ning radio disetel ngono, Pripun? bawa iki. Iya ta? Ngrungokne ning radio suarane galik-galik ngono bareng dipuarani wadalah blantongan. Jan. Bareng karo wujude walah. Aku ki manut HP kok mubeng ya to. Lah aku sakniki niku cakepan teng HP to. Iya bener. Lagi kok mubeng batinku kok ora wis-wis aku. Heeh. Kepengin lancar apa piye HP-ne? Napa? Grujuken banyu lho. Wong ora ono sinyal kok di-setel. Nonanung ya. Tumraping sesrawungan. Aku kan biyen arep takon karo manuk lali. Kowe ya sunat no. Dalem Kowe ya sunat. wedok kok sunat. Nggih boten kok. Yen sunate ora Ora sunat ya, Mas? mung diukir ya. Kok ya diukir. Mas dipangur niku untu, Mas. Wong sunat kok dipangur iki lho. Kok ora dipangur. Wah, bocah-bocah ngarani belek pinggir. Nah, kuwi lho, Mas. Nano. Mbak aja sa demen Nan. lah kok aja ditambahin nan
Padha karo tambah ping guwak ki engko. sama dengan. Padha karo Daman Citra manut rekae manut kepeane ngape apalane kleru kabeh. Iya. manut Google kok. Mbak Manu. Dalam. Ini juga dihadiri oleh pengendang hebat. Sapa Mas? Sing saka Klaten. Oh. Saiki wis kagarwa ana ing Madiun garwane Mbak Uun Mas Nggih. Naryo. Mas Naryo. Aku jane arep ngejak wedi karo anu dalange. Dalange Naryo sapa to? Bagong Yogi. Kula wedi malah kalih Mas Jamil. Ah iya ora samet. Pancen yo ireng kok. Lah yo ireng ki apik malahan kok. Kepanasan panggah iso gilap. Ireng ki sehat, rene wong loro irengan. Ene wong loro kemudian. Saiki gaya Mas Jamil. Sapa? Rambutnya ditali kaya sumbune mercon. Ya dari sumen no. Lah nggih. Wong muni matis ngono to. Sakmono gedene kok tis tok. Ayo karo Uun sing anu Oke. Mbak Reksa Monggo. Madiun. Ayo Un. Ayo Un. Kembaran Ibu kula lunggak. niki. Kembaran. Kembaran. Kok sampe Mas Naryo niku bingung kok bedane Mbak Uun kalih kula niku. Gue kok iso bingung. Kembar kono Un kowe unta ya. Jenengan ojo. Wong Un kok padha karo pawakane kowe gedhe kowe kok. Heeh, nek murep kembar. Kembar nek murep. Oke, ngono Ya. Benar. Tak dukung. Sing ngomong sapa, Mas? Mas Fit. Ora tak paringi. Mau ora tak paringi engko pokoke. Kur tak iming-iming tok. Heeh. Lek ora arep ngiming-imingi piye, No? Kan? Lek arep ngiming-imingi piye? Iki lho. Iya. Asli lho Mas, aku ket mau ki bayangke ning ora iso kecekel-kecekel ki. Piye to jane kahanamu piye to, Bro? Hah? Kahanamu piye, Bro? Ya gak piye-piye ya santai ae, Mas. Ki tetep karo Mas Wit ya. Las. Diganti liyane ra gelem. Moh, Sebabe apa? ya keplakane kuwi lho, Mas pokoke. Apa sampean pengen dikeplak? Ayo Mas Wit keplak, Mas. Digarap campur sari ya. Mangga. Garap campur sari. Irama niki rada magak munggah sithik. Nah. Sangga Buana. Oh iya. Iya. Bersama Riwit Rengganis dan Noni Abi. Mangga, Mas. Loh, kula Mbak Ya, Noni. buka saka saka keyboard, Mas. Base disiapke. Nah, ya. Garap campur sari kaya ngopo? Uun barange ya kulino nyanyi campur sari kok saiki. Aku ngerti ndek iki ning TikTok iki nyanyi lamunan barang. Kowe klasik iso iso ngumpunan. Oh, niki napa-napa saged tak Mbak Lah iya. Noni. Ayo, Dek. Nah, ya, ayo saka keyboard. Ayo Mas, tato. Iya kan.
bablas dangdut ge Mas. Ninggal katresnan yo kena. Oh. Mas Gareng, tidak hanya beliaunya Ibu Ferry Sudarsono, uga Ibu Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Madiun ing Tasik Paranglenggah. Matur nuwun ibu-ibu. Wah, alhamdulillah tasih pun tenggani. Matur sembah nuwun. Nek Kepala Pendidikan Kebudayaan Trisno nang Budaya kuwi wis pas ya, Mas? Oh, lah pancen niku bidangipun lan pancen ingkang kedah ngopeni pertama kali ya seperti beliau-beliau ini. Mula Madiun luar biasa. Leres. Ada anggaran yang dikeluarkan untuk melestarikan seni budaya. Pose ana dhewe, Mas. Heeh. Nggih. Alhamdulillah punya
pemimpin-pemimpin seperti beliau yang masih memperhatikan kebudayaan Betul. asli Indonesia. Ketua DPRD Pak Ferry Sudarsono juga cinta dengan budaya somben yo. Nek desane kono ki wayangan ki Mas Rian kepala desa kono yo arep wayangan ki Pak Ferry ki dadi seksi pertombokan Mas. Nggih, ngoten. Desa duwite piro kekurangane ditutup karo Pak Ferry Sudarsono. Alhamdulillah. Luar biasa ta? Dadi niki ujung tombak ugi ujung tombok. Heeh. Dadi mancing ngajur-ajar kebutuhane Iya. apa masyarakat dipun penuhi, Mas. Nggih. Aduh. Mula di Sukoto, lah menika enten pamundutan. Napa? Mbah Pir nyuwun gending dadi ati, Mas. Oh nggih. Mbah Pir menika bapake Mas Nopek Nopeyan komedian saka ing Madiun juga. Nggih, Mas Nopek iki Mas ajare Nopek. wayangan jare. Insyaallah mengko September tanggal 28 juga wayangan. Takokno nganggo gareng apa ora? Ah, engko tak takokne sik. Lah kabeh kuwi gumantung karo Pak Pir kok. Kan ora nganggo gareng batal lho. Iya. Iya. Ora, nganggo tetep kudu wayangan. Heeh. Wong wis panjur wis tindak nggonku kok Mas Gareng. Nggih, syukur. Jadi insyaallah tetep kudu wayangan wong kuwi kaya dene anak sing nyenengke karo wong tuane. Nggih. Nuruti karo Pak Pir, Nopek kuwi ya mung manut sapa sing pengen ditanggap. Amin. Delalah kok Pak Pir ki ngendika lek sing dalang kangko sing ngerti timbali. Nggih, pun pujaken mawon anu enggal sembuh. Ha inget. Nyapa? Sembuh sikile. Sapa? Awakmu Wah iya. dalangi sing golek pangan sikile kok cidera. Ora apa-apa wong iya kok ganjaran. Nek ya kembali lagi semuanya karena sudah waktunya bekerja ya lara pun hilang. Domonge kok Mas. Iki mau apa ora tak cekel ya ora bakalan iso nyambut gawe. Mau cekel apa sore mau? Lho tak cekel HP-mu mau tak kei kowe tak cekelke. Oh iya. Ini ketika seniman sudah naik panggung kuwi lara ki ora krasa. Krasane lek bar wayangan lara neh. Lagi iki lho ana dalang kok kaki 3 ya kowe iki. Kok iso kaki 3 Lah kaya. sijine krek kuwi. Iya. Ning ora apa-apa. Nggih, amin, sehat. Sing disuwun dadi ati coba. Sinten sing asta, Mas? Ayo butuhi no, ayo butuhi Kurniawati. Oh ya. Ya, heeh. Pelok barang, ayo digarap campur sari meneh, Mas. Ya. Gandeng wis jam 3 kurang tanpa nganggo bawa langsung buka saka keyboard. Wah ya. Rencana ke depan togok ditukokne bas? Ya, tukokne sampean. Aja kuwatir, aja saiki tukune tutup sesuk lah ya awan buka. Nah, iki cilikane mau openi Mas Gareng kuwi alhamdulillah saiki wis. Ya mbok ya gedene ya sak anakmu iki. Heeh. Ngono kae wis jembagar ya, Nduk. Jembagar iku napa? Ya wis rada gedhe timbangane anakmu. Oh nggih. Wis remaja, ngosek ndur panggung ngono. Yen bengi, yen awan yen kamar mandi ngosek. Wah, apik mulai yen saiki anak-anak apik iki ya lumrah wong biyen ya iki apik kok. Ana tembengan kacang mangsa ninggalok lanjaran lek ngoten. Ya ana kacang ninggal lanjaran. Lah apa? Kacang atom. Oh iya. Iya, tegese iki kates ki cebloke ora dog saka wite lho. Ya ndelok posisi pinggir kali ya adoh. Oh iya. Belum keli kok kowe iki. Omongan karo sampean iki Oh, apa angel. yen anak dalang mesti dadi dalang urung karuan, anak Apa dalang. iya? Anak dalang ngedol wayang ya akeh kok. Iya. Iya. Anak dalang kok mancing ya, Kang. Ayo Mas, tato. Nah, langsung garap campur sari. Ya, Mas Joko Pilang Kenceng juga masih hadir, Pak Waris Sugiono yang juga jauh dari Surabaya loh Mas. Surabaya Madiun ya adoh lho. Nggih. Nyatane ket sore kepareng rawuh mung kepengin foto karo dalange. Ya. Wis ketemu aku ki mau. Heeh, Pak Waris Sugiono luar biasa. Sesuk kon nyusul neh Pak Waris Sugiono. Neng endi? Neng Semarang. Kuwi ora nyusul ki minggat kuwi. Oh, Surabaya Madiun iki lumayan Surabaya Semarang. Ya iya, sesuk karo Gareng. Ya. Gareng iki utuh karo 2000-an. Ya. Aku arep nonton. Arep mirsani Ya. ya sesuk. Ayo Mas, sesuk digayenge Mas. Tak sang. Ora genah kok gayengke. Alah tak tukone rokok Viper to. Wis, Tak tukone sak selop. aku mau kepengin ngerti rekosomu pokoke. Ya. Yo, kaya ngapa? Diaturke. Ya, heeh. Dadi ati monggo Mbah Pir. Kula aturaken mamundhutipun muga sehat selalu panjang umur. Amin. Yo.
Mas Joko pilang kenceng, jing lek wayangan tenggene Mas Nopek nuwun sewu kula request. Apa, Truk? Gensete minimal 50.000 kVA. Lek mung selawe dinggo bengok dalange iso mleret. Tur son apik kaya ngapa lek setrume kurang, kuwi ora iso metu. Heeh, ora ditokne ya, Truk. Heeh, ya. Ayo wes, pokoke nyuwun kuwi. Nggih wayangan ki standarte ki 50.000 kVA. Ya kare panitia monggo. Benjing-benjing kersane saged lancar sedaya. Heeh. Yo. Masuk Jaipong. Matur sembah nuwun. Kalian matur Mas Gareng. Napa Mas? Adate nek kula sowan teng Media nek tidak membawa alat musik utawa elektron. Nggih. Khusus untuk malam hari ini ya, karena ada request dari beliaunya Pak Ferry Sudarsono. Nggih. Ya tak gawake. Ya wong kene iki wong dodol tergantung sing nuku. Betul, kula manut sing tuku karepe piye. Nggih, leres. Leres Mas. Ya coba sinden sing urung jumeneng sapa ki mau ana Chandra ana. Ayo kroyan. Kroyokan ayo. Ayo manuk barang melu medun manuk nggih gong. No ayo no. Ya, yo sepon Mas anu. Tatok. Ya ben ngadeg barang kono. Ya, ya. Ya. Yo kaya apa berpacu dalam melodi. Yo. Musik ngene iki jane kupingku ora patek gelem nampa. Wong asine aku iki dalang klasik. Jadi Sapa? aku Dalang apa? klasik. Wah disumpahi danyange kene lho kowe. Lho aku mbiyen ki lulusan PDMN lho Mas. Apa ki? Lho piye? Ora lulusan isi to? Oh, isi niku setelah dewasa. Ketika saya SMP itu saya sekolah di PDMN. Apa kuwi artine PDMN? Pasinaon Dalang Mangkunegaran. Jadi aku duweni pondasi. Ketika saya itu berkreativitas, ya toh? Aku wis duwe pondasi wayangan klasik. Tegese klasik oke, kreasi yes. Iya, jadi ora kok metu langsung kreasi ki ora. Cara dene wong bangun omah. Bangun omah ki pondasine kudu dikuat dhisik. Nggih. Nah, ketika omah kuwi ngadeg, dikai gendeng dan lain sebagainya, kuwi iso bakoh, iso rasa. Nggih, leres. Aku yo iso suluk gala ulat. Kaditate tambarung, nah iso. Kelwan Sekaring Kang Tataman Narpati Basukarno, nah iso aku. Mbok sekali tempo dalang ngono, Mas. Iya, ngenteni sing nanggap, so pengen nanggap aku klasik, siap. Pokoke. Heeh, ya. Yo, lagune apa sing nganggo campur sari?
Ya, heeh, ana Retno, ana Chandra, ana Wiwik. Apa Dok? Apa Dok? Ya, lagune apa? Apa? Wewayang mawon. Apa? Wewayangan. Lah itu Wewayangan. lah itu wis wayangan. Heeh, ya. Ki yo direkues sumben anu tok tatok. Wewayangan sumben tanggal 12 Juli kuwi ana ing Mojogedang Karanganyar. Bintang tamune Niken Salindri request saka Sinanggap lagu Wewayangan. Ya Allah. Ya, Wayangan. wewayangan. Ya, coba kayak apa? Wis siap, No. Hanya ndi, No? No, background ini background. Ya. Ya. Dekorasi. Ayo, monggo Mas Tato, yuk dados. Matur suwun. Ya. Mas Gareng terima kasih Mbak Mano. Kula tak ngerampungke lakon. Ya.